rasane dhewe-dhewe. Mula ndonga marang Gusti Kenging Karya Jagat ora ana jenenge titah ndonga ora dikabulke iki ora ana nduk. Ning kabeh mau mawa ukur sing tegese wis diukur karo Gusti Kenging Karya Jagat. Le jatahmu mengko metune sasi iki dina iki. Aja kaya mie instan siap makan iki. Iya, kaya ngono. Ki rumangsa Bombong seneng bisa sowan ana ing desa Wonorejo ing Trisula Ploso Klaten. Sowan para pepundhen, para sepuh pini sepuh kang bener-bener pecinta budaya. Ya. Mula ora beda kaya Ibu Warsini. Iki ya syukur karo Gusti merga nggone sedekah rasa meneh hiburan marang warga masyarakat. Pira sing diuntungke, pira sing disenengke. Ora mung penggemar wayang kulit, ora mung penggemar yoga, ora mung penggemar sinden. Ning bakul-bakul kaki lima bisa ngais rezeki kanthi mengkono mujudake sedekah sing becik tumraping bebrayan. Iya, ngono ya. Iku gone keparang nyange imbut dibantu karo Mas Percil CS rumangsa Bombong seneng pirang-pirang sasi gone nyange imbut angger nyeluk karo dheweke pijer gadhok ya kaya ngono. Ngaturke rengganing gending diaturke ingkang mengku gati dalasan penderane Bapak Kades Wonorejo ya Bapak Kades Trisula ya Bapak Kades Ploso Klaten merga yuga titipan saka Mbah Lurah Bukur dititipake kagem kanca Kades iku Kades Wonorejo Trisula lan Kades Ploso Klaten ya kaya ngono. Bombong seneng Mbah Tiru iki mau ya kepareng rawuh bapake dhewe Mbah Kasrin ya. Ning bedane nek Mbah Kasrin iki embel-embele bapake dhewe Kasrin Mendes Wargi, ning nek Mbah Tiru lor kuwi cukup Mbah Kades Kasrin ya. Ning endi-endi ngetut awake dhewe. Yo coba, Nduk. Pit ngadeka dhisik. Kaya ngapa? Iki diaturke kanggo temanten sak loron tembangna langgam dadi ati jangkepana karo dawa ben digandengi karo Mbak Kunjung coba kaya ngapa. Ngadeka cah loro. Kita deke sing siji piyayine cilik, sing siji kaya gong gedhe ben kaya angka 10. Idulur lanang sing sangka Manggis ngancar Kediri Mas Mulkani, Bapak Surani, Bapak Sumirin mau rong elep nusul awake dhewe mongko ning daleme iki mau ya ana pengajian Gus Idam. Saking tresnane karo sinden-sinden Sekar Gadung. Pak Muidi ya rawuh, Pak Muidi ya rawuh bakal wedhus, Pak Samidi kawedusan ya rawuh. Ya kaya apa diawiti. Mayang saiki iki penak kok. Jejer tek-tek dulu. Mundur anak lanang kowe katet sing nyekel. Aku omong tok ngadep kelir limbukan sambung rasa karo sinden karo dagelan. Engko kebuke tatit meh. Iya. Iki tenok. Mata niku jenengan kangge bayaran apa? Lah aku ki ora tau nyuwun bayaran tatit kuwi sing dicek ora nek ngono. Aku wis lumayan aku ora butuh apa-apa. Wis anggere esuk iki dibagi meneh wis rampung. Dibagi apa? Aku tak WA, ndak WA. Ati
Bagus. Aku nyawang kok ora wis sekar gaduh ki saya seneng. Ketok le nom-nom wit saka sing meking. Nganti sing balung ketok le nom-nom. Sing pikun mung kali siji sing bonang penerus. Iki sesepuh. Lha sing gampang ki ya sing nom ya sapa tas rabi sing wedok ora diblas. Lho eman-eman wis kelat to. Lho, kok kelat sih? Ora tau tinggi. Ben tau aja. Sekar gaduh ki lenom dhewe sing meking kuwi sak yahene sing joko. Ya ayu ning rupa okeng bondo donya ki ora milik. Pak yo. Nek gremeng aku kok krungu arep pacangan karo Yusi ya. Napa nggih? Napa nggih? Napa nggih Pak Ram? Ya. Ngelke sinden kabeh ora nek sing rambi kendaraan pipit iki tak rumokke ya arep mundhut mobil. Amin ya Allah, amin. Amin ya Allah. Kapan menduk ditukak bae sing kok mundhut kendaraane apa? Ya golek sing rada gedhi. Tosa ya. Gus. Yo, Tin. Wonten-wonten Ti. Tino. Tine mboten apa-apa, Pak. Luwe lho. Loh. Ya justru itu yang kita cari kan nunya. Loh, Mi. Sambung oke. Ya. Tintone ku tak terbiasa wong gendeng ya, Pak. Kesampean. Nggih. Memang aku ketat. Lho. Ya. Aku tangkem. Ya. Yuk, kayak apa? Langgam dadi ati dados.
Ayo. Ndele sore iki sendake ketok le gaya.